Lu nek pertelon. Pertelon kuwan lho kok malah nek petonetan lapo kowe ku malah. Lah gak. Ngene ya wae medeni wong kok. Dhewean OTW. OTW rene. Oke. Wis dene kene. Aduh, begini di sini. Wene lho. Dan aku pertelan kuwan kok kamu usah tekan dilan. Tinggal saya. Iku prapatan ora pertelon kok. Piye iki? No kene apa ora iki, Mang? Ya jal tak telepone. Aduh. Ada angkat-angkat ngene. Lho. Ndi, Cak? Prapatan iki ora pertelon. Ya wis, rene. Nglaran ono acaramu. Wah, barang aku wis tok kene iki lho. Ya. Tak tunggu. Suwene yo. Wis dene rojak iki ra beres. Wah, ati silek ngene bengi ini san. Lah bocah iki mang. Malah sepine ngene. Bengi-bengi. Di wong mang. Gak. Iku apa wong? Ya lho, brother. Kok ngene piye wong iki maksudnya mah? Lempang nang iki. Tangi ya. Wong kandhane ning pertelon kuwan lho kok malah iso lek gribetan mah piye lah kowe iki malah. Tak kira ya ning pertelonetan kono. Pertelon kulon ku gak ono kok. Iku prapatan iki to, Togo. Iya dalan iku. Iya iki dalan. Masih keturunan aku. Piye? Sejam aku nang kene. Mosok nguyah sejam. Ya mbure delok mah wis. Tampet kate omah. Temu apa ke mang? Temu apa? Oh, besok sepine ngene mang lho, Jak. Bong. Tuturu apa? Kuwi iki diundang hari apa ora? Hari nganu. Kawin ya? Kawinan wong e. Wah, kira tolak pengantin baru. Iya, hitungane pengantin baru. Oh, lah ya kok perang-perang dino ora tau ketok. Udah pengantin baru. Lah wong tak WA dibuka blok kok ora dibales. Lagi seneng-senenge Jak paling bojo anyar. Bojo anyar. Pengantin baru, cara lah. Kowe kapan, Jak? Wis gampang nak Mas. Gampang ku kapan ngono lho. Sego tenang nak aku. Pokoke tak undang ngono kowe ayo nek wis wayahe cerak nek ngono Mas. Gampang anggere kabari ae Jak. Iya, tenang ae. Aja kaya ari telepon ra bales ya yo. Iya. Oh iki yo paling yo wis nganu iki yo. Lapo? Baru enak-enakan. Nonton anyar kok. Yo. Mbak paling semua to. Apa? Iya ora. Ngene ae apa dicek yo? Dicek piye? Diintek lewat jendela. Dosa iku ku aja. Wah aku. Aku roh kamare gitu. Roh aku. Kowe roh omahe. Roh omahe sandingan kecerak kene kok. Wedi lewat jendela lek. Nah, pertanyaane iki ngene.
Wonge nunggune omahe sing wedok apa nunggune omahe dhewe? Nama dhewe. Lha takok tanggane aku wong podae. Wonten anyar ning kene mang pas lewat bar mulai kerja mang sore. Emang ngono kene wonge ora ning wong wedok. Jojak. Wah, engko nek ketuduk. Ora ndade malah jendela tok iki. Pamongko nek roda cedek mantap. Info mantap. Piye wani? Aya, Umpama ora dipateni lampune ya, direkam lho. ah ngono ya. Aya, Ben kok di viral lo, aja viralno, di jaluki ngene ae. Iki tak sebar apa mbok ngene. Ngono ari. Jaluk duit. Ngono iku. Aya dicek rono. Nah, wah aku ngono kok. Ora dari go. Aman. Sepi mumpung kampung. Tanggung jawab lho kowe. Yo wis engko aku tanggung jawab. Kampung sepi iki wis aman pokoke. Iya ya, rono. Ayo. Kowe salah kamar. Ora aku roh kamare pancer ngarep pol iku wis. Roh apa iku? Aku nek kudu piye? Alah wis go. Malam pengantin baru. Nes ayo. Jendelane dhuwur ora, Jak? Ora wis sak dedegan semene kok. Sego ketok-ketok ngancak-ancak yo. Sego pilihan kowe yo. Alah sego ayo. Yo. Sabar, Gus, sabar. Kok sego ayo. Dudu are. Ada. Mama. Ora ada. Iki enak jauh masari se ben kuat. Mas jamu sik. Jamu apa to, Dek iki? Biar strong. Wah, kok ketok kaya enak ngene ya. Iya lah Mas. Jajan. Ki mau malam Jumat to? Wah, ya Dek, enak iki. Kemeringatnya Dek. Dek, dah. Ya. Lho yo malah kamare mboke. Ya jendela yuk. Ya udah gitu. Ayo jendela ayo. Sapa iku? Kucing. Kucing kok iso ngomong?
Oh, iki lho kucing. Kucing.